madangi ati peteng iki mika sing ning dada enggal sumengkirna ben atiku ayam kaya desmono yen tak rasa atiku wis ra kuwong janji tresno ning ngopo kowe citra opo ra kelingan pamitmu dek semono ning Metion stasiun saksi tresno tangisku iki sumunaro madangi ati peteng iki mika sing ning dada enggal sumengkirna ben atiku ayam kaya desmono yen tak rasa atiku wis ra kuwong janji tresno ning ngopo kowe citra opo ra kelingan pamitmu dek semono ning Metion stasiun saksi tresno nyatane melenjak